Masa didelok? Delok nek. Lah malah kula sing anu. Ora iku karo sing disai. Luwo padha mawon. Luwo sami nggih. Baja. Oh iku payu. Nggone iku nggone Agus tukang parkir. Tak tuku 75. Jaluk meneh. Dijaluk meneh. Mas Ayo. Mas Nur Cahyo. Laris. Harga grosir. Gebrakan baru harga grosir. Ndi surat iki. Yo. Burungan iku teko aku satu. Tak tuku nang 75. Dijaluk meneh. Aku tuku manuk dedu kurungane ngono sik wae 350 to. Rene jinak munian ya murah. Yo seni lah. Murah. Oke manuke sehat, sehat opo? Jinak munian. Yo nek munian rene kok mayu. Watang jinak munian. Masa ulone direkam pisan iki? Iya. Menyen iya. Iki lho. Penting. Iya. Mas Arju, Danis Mas wis teko 9 ekor lu nyo. Kurungan apa ri? Silver harga grosir 70 ribuan. Ayo. Harga grosir ya, ambil 3 ke atas. Thank you.
Cemani, harga grosir. Ya, nagor ini lo. Cemani, harga grosir sembe 100 ribuan. Perkutut putih mata merah, harga grosir 190 ribuan. Udan mas, harga grosir 180 ribuan. Oke, laris, gebrakan baru. Harga grosir. Piye, Bu? Apa botol piro? Lah kira-kira temenane piro? Wong barange ra ero kok kok ngene nyenyak. Temenane ngono ta. Ndak ya ero tapi kan maksude regane kan wis lali aku.